Lagi di channel Rama Property, jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah ini ya. Coba nek tarif ini yo, rumah klasik modern. Ukurannya 6 kali 11, harganya 310 juta. Nang beriku mah. Nah, saiki langsung ya tarif nang omah yo. Nah, sebelah kan kene iki ono pagar tanem ono roster sampe ndukur ngene yo. Ambek ono motif talian ngene lho. Iki nek bengi apik murip yo. Lah, nang kene iki ono taman mini ngopen tandur opo kok ben atur dhewe. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, sebelah kiri kene iki nggone arek karpot itu lho. Mobil apa sih iso mlebu engko sampean atur dhewe. Nah, nang kene iki pas depane iki ono keramik iki nisor sampe ndukur ngene full. Ndukur iki ngono wis PVC sisan. Nah, dadine gak polosan yo. Lah, nah sebelah kanan iki ono kerane ready kena nggo sepeda utawa mobil ngono yo. Lah, engko sampean atur dhewe. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki pas depane ono keramik iki sisan dimotif koyo ngene ben nambah kesane estetik yo. Nah, kene iki halaman depan omahe lho. Cara ngono space sakmene iso pen nggo nyantai utawa terima tamu acara apa wis pengatur dhewe yo. Nah, iki ono sanyune ready kari tok, kari ngencepne iki lak. Dukur wis PVC sisan, dadi ini gak polosan yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, oh, sih masih kusen rek kayu ben nambah kesane estetik yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu kene nang nggon area ruang tamune. Nah, dukure to lampune cemru entel PVC ngono motive wapi yo kayu. Nah, nang pojok iki ready ono jendela sing iso dibuka tutup ben nambah kok oksigen aja mlebu metu ben lancar. Cara ngono iki yo. Nah, dukure kono ono kaca sisan. Cara ngono nek siang iso menghemat listrik. Cara ngono penerangan teko njaba menjero yo. Nah, saiki langsung lanjut rene. Menggo nang sebelah kanan ngene iki. Nah, iki nang nggone kamarne dulu pertamae. Nah, iki jendela sing langsung menghadap nang area carporte sing pasti depan AC ready. Dukure gak polosan, PVC-an yo. Lah, CT iki request teko pembeli dhewe. Cara ngono engko nek pengen tuku omah inden engko iso request CT warna apa, engko pengen atur dhewe CT yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah, yo, siji yo CT yo. Kamar pertama sampai kedua iki. Ndukure padha PVC-an, depan AC. Yo ready. Engko asine pengen nggo dhewe yo. Nah, langsung sebelah kiri kene iki nggone tempat masak. Cara nang kene yo. Nah, iki wis keramikan cara ngono. Oh, cek gaman dibersihni. Wis level ready to lho, minimalis kari ngundir tok. Nah, nang sebelah kene iki iso digawe tempat cara ngono memen. Nek gak memen cara ngono iku pas pan mari ngumbah to londirum nang kene yo. Nah, ndukure iki sing pasti to. Oh. Bisa dibuka tutup ngene, cara ngono nek masak ben gak pengap yo. Nah. Iki engko iso digawe tempat mesin cuci tambungannya ready nang ngene iki yo. Ya, lagi langsung mrene. Iki nang kamar mandi nih. Coba tengene wis keramikan separuh. Biasanya duduk screenshot ready, shower ready, krane ready, iki genuke ready. Iki pasti nang krane. Wadah sabun nang kene yo ready sisan. Saiki langsung ya, tak calani nang kene nang dapur kene yo. Iki mangko omah ya ukurane 6 kali 11, hargane 310 juta. Nah, untuk sepe lokasi, bane wis. Mereka amat jangan kaya. Wis meneh kasih suwe, nang ngerepen kok. Pedal Mas nunggu.